bojo. Pamer bojo. Bojonya di mana, Pak? Tuh. Yang mana? Yang rame tuh. Oh, yang ini. Oke. Pemusik sudah siap? Oke. Bojoku tak pamerke. Oke. Bapak sudah siap, Bapak? Ya, siap. Oke, selamat menyaksikan. Rino wengi atiku rasane beter tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis moh kenal citra janji tekane kowe ngapusi nganti seprene suwene aku ngenteni nangis sebatin getes urip terus lepas netes elu neng dadaku tutuk klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing go pamer kene aku tutuk wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku ning apa seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar ning ngarepku citra janji tekane kowe ngapusi nganti seprene suwene aku ngenteni nangis sebatinku grantas uriku teles letus netes eluh neng dadaku tutuk klambi anyar sing ning jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku tutuk wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar neng ngarepku neng apa seneng aku yen
kasih. Luar biasa. Dapat support langsung dari bojonya ini. Iya.